Okay. Dalan padang kaange dening hati ful latifa wah jan pulsaku ntek Danang bengok gawe ibune kaget ang kok gawe kaget esok-esok ngene ibune Danang mlebu kamare danang lan nilik kahanan ni nae pulsa kunta, kondo danang karo mecucu. cucu keus nah kek sarapan Pa, mangkat sekolah. Dino iki rampung ujian ta? Ibune Dian takon. Iya, Mbok. Nyuwun sangne sing akeh, mbak. Arep tak nggo tuku pulsa. Ujiane butuh pulsa, Jeng, Mbok. ne Danang nglus-nglus gedhe krungu wangsulane Danang Andak tenan, Mbok. Kek wis, endi dhuwite? Are tanggo ujian. Iya, muga-muga pitine ujian apik yo, ibu Ibune Danang maringi duit danang lan kanggo danang danang danjur adus sarapan lan siap-siap menyang sekolah danang banjur lungo menyang sekolah nganggo pit on tele tanpa pamit tanpa salaman lan ngambung astane ibune tekan sekolah Kancan-kancan Danang lagi padha antri wisuh. Sinambi geguyon lan crita ngalur ngidul saja gergeran. Danang banjur nyalip antrian wisuh kanca-kancane. Kanca-kancane Danang padha surak amarga mangkel marang dheweke. Andri salah siji danang. Amung bisa ngalah, lan gedek-gedek. Andri bocah ta kan ngerti unggah-unggah lan subosito. Ora kaya A, ah, danang. Andri ora seneng nyalep Andrian wisoh konco-koncone. Andri seneng sopo aruh lan sumeh marang sopo wae jo karo Andri Danang ora tau unggah-ungguh lan subasita. Sak bubare wisuh lan cek suhu, Andri lan Danang mlaku tumuju kelas. Eng cedhak kelas ana bapak lan ibu guru. Andri menehi sapa aruh lan salam kangge gurune. Ora lali melakune rada mendakk beda karo Andri danang ora menehi salam lan sapok arah marang kanca-koncone melakune ora mendak malah sinambi gegocekan mlebu kelas Andri menehi salam lan sapok arah marang kanca-koncane Danang mampu kelas langsung dolanan HP lan linggo. Bel kelas muni. Tondo mlebu. Murid-murid padha pakai ujian. Ujian digarap kanti tertib lan lancar. sak bubare ujian, Bu Erni ngendiko Amoret amoret ujian wis rampung nggih Ora let suwe rapote bakal diwenehke Nggih Bu Para siswa Wangsulan Danang Bali Dino kui srengenge ngene wis ana ing dhuwur sirah Dono yen wis awan Danang banjur ngebut nganggo pit onteli Ora mau ngebut nanging biayaan anggone medal Nalika lewat ngarepe omahe tanggane dhewee liwat tanpa matur derek langkong bap iku njalari tanggane Danang deweke Saiki dina to, Dina kang ditenteni dening para wali murid ing sekolahan kasebut. Dina iki Rapot bakal diwenehke ing sekolahan. Wali murid wis padha ora sabar Kepengen ndelok bijine anak-anake. Semono uga ibune Danang uga kepengin enggal delok anak. Arep polangite mendung, ibune Danang ora sedeh lan tetep semangat Kepengen delok rapate anake. Danang lungguh dhewean ing ngisor wit. Ora let suwe, rapote Danang wis ditampa ibune. Bu Erni nyeritakake bab Suba Sita eng sekolahan Danang ora tahu ngajani guru lan kanca-kancane Atine ibune Danang krasa lara mripate ora bisa ngampet meneh aduh hebre pesmili bareng karo udan deres eng jopo Bapak Ibu Guru. Kuwi Aja gawe wong tuamu isin lan gela. Danang sing biasane wang, suli saiki wis ora bisa ngomong apa-apa. Dewike keton ananging bingung kudu kepriye. Danang nangis ing ngisor wit. sito marang sopo wae na tumada at keprungu suarane andri danang banjur ngadip lan ngelap eluhe matur nuwun dri danang mangsuli saya suwe danang wis beda Saiki wis gelem kekancan meneh karo dheweke. Saiki Danang wis dadi bocah kang sopan. Bapak lan ibu guru lan tanggane uga melu seneng. Saiki Danang ngerti yen subosito iku penting lan ora kena dilalekake. Amarga subosito isa gawe urip ayem lan tentrem. jalan isa nduduhake jalan padang Matur nuwun